kena nggih kesimpulanmu. Dadi ini menungso iki lek wani urip ya aja wedi mati. Menuju ke jalan benar tu ya jalane Allah, gegambarane kaya dene wong wot. Rambut e sik diporo pitu, rambut tok angel kok poro pitu to le. Jadi nuju di benar itu sulitnya begitu itu. Kuwi pemaparane Mbah No. Leng wot rambut pinoro pitu kira ya angel to. Nah, jadi ini melakukan nang dalan Allah itu tidak semudah itu. Gambarannya angeli kaya sing mbok omongke. Santet niku wonten niku nggih saestu enten ya, Bang. Enten, tapi kalae karo wong melek. Tiang nek melek terus mboten mempan. Mulai iso bali ngantem raine. Bisa dibuktikan Mbah No ki sering disantet le. Ya kerasa. Kraos. Kerasa piye? Wong ya diomongi saurunge ngono ki. Sesuk kowe disantet ya aku ya siap-siap ya penake kan ngono kuwi mawon. Namung melek mawon. Eleh-eleh. Lho terus saiki dibalekne ora sap. Cara anu mumet-mumet lek mikir. Sing melek gak tau turu ki sapa to? Ayo jawaban. Gusti Allah. Ya wis. Gusti Allah kok disantet. Kulo nanti asal keterangan orang sah wedi karo mati. Wong mati wi ora kaya sing diceritakno jurene kulit koyok dikupas kulite diseti. Lah ngene ya Le, aku gak ngarani enek sawene, enek gak ngarani agama siji-sijine. Sing isine liyane selawas sing tak rungoni gur ngeden-ngedeni iki enek Le. Iya kuwi golekno dhewe iki cara anune Mbah No ya. Guri sini gur ngedeni tok. Saiki ngene. Kena nggih kesimpulan iki mau. Nggih. Dadine menungso iki lek wani urip ya aja wedi mati. Wing cara bali lek munggo Mbah No ora sah dinteni iki haihul yakin teko ya lek. Kebanyakan orang itu barang sing mesti lali, sing urung mesti digoleki kan ngono kan. Sitok kuwi ora dientenono pasti teko. Nah, mangkane sandene Mbah No ki duwe keluarga, ninggal mbok anak apa bojo apa bapak atau ibu. Cara tembunge alhamdulillah malah ngono ya, Le. Mboten sedek. Dak. Krana apa? Saiki ngene, kuwi barang mesti ya. Ibarate wong kabeh tak ibaratkan ya ben jelas. Arisan. Okay. Ya, wong pirang-pirang. Kira-kira lek kopyokane iki medhun kira-kira ngamuk enggak? Mboten to, Pak. Piye munine? Alhamdulillah. Lah iya, pinter ngono kuwi ya. Dadi ne logika kabeh. Oleh barang wis ngerti kok. Nah, rata-rata. Iya, rata-rata. Iki gak rata-rata, Mbah No. Ki umum ki gak umum menolo le. Mati-matian mengejar sesuatu yang tidak dibawa. Enggak, sing diomongne kan umum. Lek Mbah No kan ora tek umum ngono. Mboten umum. Ya umum ya arang-arang ngene wis. Ngono ae. Wis sing mbok tekne sampean dhewe lho ya. Jadi kata-kata Mbah No ki ora tek umum, mangkane ayo diumumne. Nggih, nggih. Bagian umumne njenengan kabeh iki. Berarti mboten sah keweden nggih. Menak kali ajal alah. Dia enaknya kan, weh di goblokin masa gak penuh gue? Lah iya weh. Di goblokin. aduh. Iya gitu, kok seprono sepre ini ya le, kan sing wis. Waduh, ngaji ini sundul langit. Roh kali jiwa ini ku benten benten Mbak No? Roh dengan jiwa, jiwa ki raga ini jiwa. Lek roh itu ya miliknya ya. Sang yang tunggal tadi. Tapi yang ini masalah omongan ki mau kan miturut versine dhewe-dhewe ya. Jadi gak kena disalah. Oke. Nah, terus kados tiang menawi enten tiang kapundhut. Wonten niku kula kalih jenengan bercakap-cakap wonten nggih. Nah, tiang yang sampun kapundhut ini nggih saged ngirengaken kula kalih jenengan, Mbah. Kok ora masuk akal men to iki? Dipun-dipun. Ya akal-akalan. Akal-akalan malih ini. Lah. Wis ayo saiki
dibuktikan seandainya ada siksa kubur. Sekarang udah zaman canggih ya. Gaya lubang diisi desain yang tas baru anu di CCTV. Ayo mari kita tonton bareng-bareng. Alam zaman canggih lho. Saiki apa sing alate kapal perang sing nyusup berapa meter terpendam lumpur kena didelok. Lha gur cetek 2 meter gak kena didelok. Saiki zaman canggih lho. Sampai di mana? Oh, ini enak sumbernya yang ada ketoro canggihmu. Wes nganggih satelit, ben hebat. CCTV sik cilik satelit aja. Saiki anu karo ngenteni iki harus mandi. Harus mandi hari ini. Untuk penyucian dirinya. Nggih. Tambah. Berarti nek menurut tiang Jawi tiang gadah dosa niku mboten dilebetaken neraka kan mboten nggih. Aku lek guyune nganu cara lelono dhewe ya le. Nggih. Guyune nggo ya penak apa ora. Niki pangapunten sangat, pangapunten sangat. Terus kan mungkin niku enten jembatan rambut di belah tujuh, Pak. Nek iku nek nguwot nggih. Nek kepreset nggih mlebu neraka, nek mboten nggih lulus ten surga. Niku penjabarane hakikate asline pripun? Menuju ke jalan benar tu ya jalane Allah, gegambarane kaya dene wong nguwot. Rambuti sik diporo pitu, rambut tok e angel poro pitu to le. Jadi nuju di benar itu sulitnya begitu itu. Wi pemaparan nih Mbah No. Dan buat rambut pinoro pitu kira yo angel to. Nah, jadi ini melaku nang dalan Allah itu tidak semudah itu. Gambarannya angeli kaya sing mbok omongke ki mau. Paham misal. Nah. Lepas panjenengan misalnya nggih, nyebutin panjenengan mawon, Mbah. Lah iya aja rono-rono. Kok malah kowe lek ngomong liyane aku gak liwat kuwi. Cocok iki. Tiang apa sesepuh ten mundi-mundi niku kan kata-katae kan mesti dianggap sesat. Dianggap kafir, dianggap musyriknya. Niku carane gedekno ati lho supados mboten terbawa anggapan omongan tiang lintu niku lho pripun. Gampang. Kesane jejeg. Gampang. Percaya diri itu aja kuncinya. Ayo mbok saiki lek aku ngomong percaya diri kowe duwe versi ndi? Ayo versi ngopo selain percaya diri? Tak tantang ayo. Udah itu kalau percaya diri ya aku harus sukses. Tapi percaya diri jadi ini aja sing kalau kadang ada pikiran ngeten Mbah kan mungkin ini akal-akalan juga pripun nggih. Diweden-weden ini orang kaya itu masuk surganya belakangan sendiri. Ini ku mungkin menyebabkan tiang males doyo ini nyambut gawe Mbah. Wis mangane isine buku iki barang-barang saiki ya le. Anane swara iki eneke antarane Hana Caraka. Jadi ini kuabeh mulai awal nganti akhir iki lho ora enek huruf iki kira-kira iso muni enggak? Boten to. Ya iya wis. Niki sing damel Hana Caraka sinten, Pak? Wis nilalah kersane ngalah wis kehendake alam ngono ki mau. Wis tak rocene nang arep kae mau dhisik to. Zaman termasuk Jawa Dipa nggawa aksara Jawa kae. Terus aksara Cina, aksara Latin, aksara Arab. Wiwirane kan dina. Kira-kira gak enek muni. Wis saiki nulis Gusti Allah ki lek ora enek aksara apa sing dingi nulis dulu-dulunya. Tersaget. Ya aku ya ngumun ngono ki lho terus piye lho lek ku nilai tapi ya gak perlu ngumun. Semua ada tertata. Mbah. Sing nata sapa? Sang Pencipta. Nggih, nggih, nggih. Kadang-kadang sinten kene Jawa Dipa Nusantara niki. Pas wancine Wulan Sura ngoten niku jenengan enten acara napa biasane, Mbah? Mesti lek tanggal siji Suro wis duwe kesepakatan Mbah No ngenekne ritualan.
ritualan. Syukuran. Ya ritual ini tembung spiritual ya. Jadi orang jadi semangat, harus semangat. Tual ini tujuan awal. Jadi ini wong spiritual tujuan awal, maksud aku arep nuju elek. Gak mungkin ya. Spiritual tujuannya benar. Mane kena apa kok di gawe sasi suro? Sasi suro iki sasi kawitan lek mulan awale tembung teko wetan. Dadi ne suro iki nggih etan. Lek nang dina jemuah etan, lek nang pasaran legi etan. Kuwi mbuh dhisik sing nata sapa nyatane lek diubengne nggih itung-itung ya pas. Asuro wani ya. Spiritual menuju benar. Yeah. Lek mari suro sapar. Sapar. Dari perjalanan ini saparan-paran. Saparan-paran. Jelas ya? Terus bah. Lek mari sapar mulut mesti dadi omongan dianggap orang sesat kan ya? Omongan. Omongan ki enek awale enek akhire. Madil awal madil akhir. Di samping perjalanan itu terus enek dina rejeb. Rejeb ki tukul le. Jadi ini perjalanan ada hasilnya, rejep tukul. Tukulan ki wis mesti roh wawane lek sedina sakmene, rong dina sakmene, telung dina sakmene tembung ruah. Pas karo rasa jatine, poso. Terus ngombro-ngombro sawal nang ngendi-ngendi. Lah terus selo ki omongane menungso ki mau lho. Sing di ngomeng-ngomeng. Contoh saiki ngomong Mbah No karo ngerokok ya ora tatapan, karo guyu ya ora tatapan. Nah, iman dia ni selo. Lah lewe selo ya ngebaki kembali ke asal. Ngebaki jagat oh akbar, besar. Wiwirane orang perjalanan juga mungkin dhisik mbambayen dhisik perjalanan ya ngono kuwi mau. Nganti wetan teko kawitan ngalore lara-larane ngulone lelonone. Dinane iki Mbah No perjalanane wis tak omongne ndekne ngidul mentok tanpa winates oleh-oleh ana dhewe. Wis. Nek kene mesti mentok-mentok, lek ora mentok senen ana sing angel-angel. Okay. Ayo. Lek mbok terusne panggah iso aku. Iki gak jarene yo aku yo gak karangan yo. Nggih. Enggak, wis membuktikan. Heeh. Niku lho winginane kawatah tiyang ndongakno jenengan perkawis badhe damel sekolah Jawa terus e. Lelek gur ndongakne tok kapan terjadinya? Nah, makane niku. Lah tujuane ngene iki lek mlumpuh piye karepe? Lah, ngono lho le. Maksude, Mbak, maksude kula ngoten. Engko lek wis padha rene nyatane iki rame. Aksinya apa? Ngene, saiki ngene. Ngebel. Ngene sik. Sampeyan arepe ngene Mbah No aku tekon dhisik. Kowe apa Jawa apa Arab? Aku kan ngono iki. Ben mulus ya le maksude Mbah. Nggih. Oh, kula Jawa, Mbah. Asli Jawa. Lelek Jawa ya rene. Tapi lek Arab engko kecilik, Mbah No ora duwe tuntunan Arab. Kan ya apa adanya Mbah No. Niku sami ngebel. Walah wis akeh banget. Sing arepe padha rene. Iki sing rene kan wong telung grup pisan, 19 wong telung grup. Sing teko Surabaya teko Gresik terus saka Malang. Ngoten niku nyontok-nyontok melampahi ngoten, Mbah. Ya tetane kuwi nggarai gara-gara sampean kuwi mau. Lah anggere ini, lah nyapa kuwi kok sapa sing duduhi? Nganu mirengaken YouTube, nganu suarane bae teng YouTube. Yo tenang, Mas, pokoke gara-gara Mas Indra iki bae iso teko ndi-ndi. Tapi kene sing tak pendem termasuk mulai 2012 aku wis ngadai iki lho le. Plong ngoten Mbah nggih. Wah, jananteng rasane. Tenan, enteng. Iki kan ngene enteng iki. Nggih. Arepe umpama dhisik tak tokne aku yo gak wani. Nggih. Boleh cara anu kongkon ngenteni titi wanci. Oh. Lah lek wis teko wayahe, ya wis kuwi to. Kenapa kok harus nunggu 2021? Boleh apa ajaran sedulur papat lima pancer? Kaitannya karo menegakkan Pancasila. Jadi Pancasila itu bisa tegak menungsane sing wis ngetutne lakune sedulur papat lima pancer. Ya padha karo aku nantang paranormal kae to. Rek ora liwat sedulur papat lima pancer sing ati-ati kan ngono aku.
Makanya Pancasila itu bisa sebagai kendaraan menuju langgeng abadi bagi orang spiritual. Pancasila mboten main-main ya, Mbah. Wong niki terus ya Mbah kula mireng dek winginane niku. Enten penelitian. Niki sing sanjang niku Menteri Pertahanan Malaysia. 2032 Indonesia akan masuk sebagai top 10, 10 besar dunia ekonominya. Percaya, saya percaya, percaya itu, Mbah. Iya. Sangat percaya. Karena apa? Pancasila sekarang dilirik mancanegara. Berarti nilai jual Indonesia yang paling besar sebenarnya di Pancasilanya. Iya, ya di Pancasila kan tatanannya. Terus akhirnya kan lek wis ngetrapne Pancasila, komunikasinya sama luar sama Indonesia lek iya ora-ora. Iya bener ngono ae lah. Nggih. Niki kula mlebet pertanyaan terakhir nih, soalnya jenengan sampun ketinggal keselen niki. Ya tidak bisa. Saiki ngene, Mbah ngomong ora ya. Saiki buktekno engko nganti jam 3 bengi tekono terus. Tapi tak jamin sampai jam 3 bengi gak kira lek sampean ngantuk. Nggih, Mbah. Syarate ya gelem tekon sing penting. Tapi kula termasuk ngeyelan nggih, Mbah nggih. Enten mawon nggih. Ya mbuh. Lah aku gak gawe sing gawe sampean ngeyel mesok gawe aku. Heeh. Lah pokoke tekoke ngeyel sing ditekoni ya ngeyel. Orang ngarang aku kok. Nggih, Mbah. Niku sing sae, Mbah. Jenengan kan. Nggih, ngene lho maksudnya, Mbah Noki iki mangkane sebagai tuntunan. Dadine lek ngomong iki dijelasne pisan, oh lek ngene iki logikane ngene iki, lek ngene iki. Ngono lho. Kula berharap, Mbah, saestu sing niat damel sekolah Jawi niku saged terwujud. Mungkin kula saged bantu nopo dipikir bareng-bareng kesamian Mbah. Ya saiki ngene, jadi kalau kita benar-benar mencintai tanah kelahiran, ya mari kita bersama-sama menjunjung tinggi martabat termasuk Indonesia, Bu Pertiwi ini. Jangan sampai dikotori, ini kan dianggap tanah terkotor se-Indonesia. Bagi orang yang tidak paham lho, kalau bagi orang yang mengerti, waduh, nangis asli nih Mas. Tapi nangisnya Mbah Noki jane buanter, tapi ora krungu kuping liyan. Ngono lho. Mbah, jenengan kan termasuk sesepuh Banyuwangi. Tiang niku pun sami wapal janten kali panjenengan ten Banyuwangi niki. Wadah sing sanjang. Kenging napa Banyuwangi kok terkenal kali santete, Mbah? Ya kuwi jane wis ora jane. Samping kuna makunane ki dhisik ngono kuwi. Dadine wong lek sapa nang manca negara kula Banyuwangi ini wong dewe sejatine ora. Mboten nggih. Enggak, wis gak enek itu. Gak enek. Tapi santet niku wonten niku nggih saestu enten ya, Mbak. Enten, tapi kalae karo wong melek. Tiang nek melek terus mboten mempan. Mulai iso bali ngantem raine. Bisa dibuktikan Mbah Noki sering disantet le. Yo kroso. Kraos. Kroso piye? Wong yo diomongi saurunge ngono ki, sesuk kowe disantet ya aku ya siap-siap. Ya penake kan ngono kuwi mawon. Namung melek mawon. Eleh-eleh. Lah terus saiki dibalekne ora sap. Cara anu mumet-mumet lek mikir. Sing melek gak tau turu ki sapa to? Ayo jawaban. Gusti Allah. Ya wis. Gusti Allah kok disantet. Ngono lho Le. Ngene iki masuk akal apa ora? Sangat logis. Ngono ae. Gusti Allah kok disantet. Ya. Ya ora. Kone ditambahi ngelih wetenge bareng. Kan ora dahar ora sare. Niku berarti tolak balake nggih. Nah ya nganti digawani tak omong ndek nyenane gitu. Tolake kuwi lek ora betah melek onekno hanya ana caraka dibolak-balik.
Iki piye nganune ya wis metu apa rung dongane mbae? Iki donya donga anu piye ya lek ngarani? Jagat sak isine iki dongane mbae. Urung tau enek aku ngrungokne donga sing nganti ngono kuwi. Kahanan to sing tak wajal. Nggih, nggih. Wong sing ngginane niku. Heeh. Nggih, sampun iki. Ben dirungokne wong. Caraka walik di ono caraka diwalik. Kuwi kangge, ya termasuk cara wong sing sejala tantu momo lek kangge kuwi mangkane kena diarani tolak balik. Namung namung diwaos mawon. Aja gur namung buktekno. Ngono lho. Kuwi ngene lek diambil dari aksara kan kuat to. Iki tak omongne waja Jawa kan kuat. Lah, ngenane kan tak omongi to. Mangkane hono caraka karacanaha lawasa dada dada sawala nyaya jadapa padha jaya nyamaga padha kang atabanggama. Marike ngoten, Mbah. Yes, kok kene rene kena kok kene rene nek sing penting wis mulak malik. Mboten ngeten, mboten ngoto bagama nyaya jadapa lawasa dada karacanaha. Ya ya ngono ya kena. Iki kan tak wolak-walik pisan dadine ora pisan dadi. Nggih. Sing penting kan wis padha malike kabeh wis enak to.